Asih Mbak Puji. Ayo. Monggo. Sampai Pak Tuti matur sembah nuwun sampun. Mboten jenengan mau tak juga. Ika bisa bapaknya jenengan Mbak Tuti Pak Parman. Bisa Pak Parman. Ya Pak Parman ini bapaknya Mbak Tuti. Oh ngantuk. Iya. Semoga sagung para sutra sedaya paling ingat badai naung rindu pesan karap tayu kurwo tadi dan monggo Pak Parman sakadang ingkang sampun kawiji dulur saking pondok saking dalisan ya ya Pak Wito ayo rasa klewo-klewo ya kucilik cilik tak isin ya ku temik temik binarung sengkolo momong gelar tayu kurwo tadi dan sarangan kelimpang iman karitan arum laras kagirakan Santika Audio Sound System. Santika Audio Sound System live streaming siaran langsung. Setia Multimedia. Kalau video shooting. Ugi matur sembah nuwun menika Pratama Audio Channel ugi dene pirsani. Bapak Indolin wonten kantelan matur sembah nuwun. Agen berbersani mungkin tak sampai tanjungan Yuwono Basuki. Pak Yatin, Mbah Yatin, Jambon, Kidul Ril, Ugi Monitor, matur sembah nuwun. Mas Mehmet Ledok, hadir, nggih matur sembun. Mugi tansah panjang yuswa bagi mulya. Mugi panjenengan Mas Ayis, saking keluhan penawangan, sabi layah-layah. Mugi tansah karahayu, tetap semangat, budaya Jawi, salam budaya. Mugi Mas Heri, Mugi Sowan, monggo mersani Mas Ripah Bogor live matur sembah nuwun. Mugi Pak Amadi Bagas Warasan nggih amin. Pak Karno ugi mersani sinambi ngrahapi napa kemawon. Monggo kula dereken. Tembo sumber mulya audio sasinten mugi tansah rahayu. Monggo para sutres sedaya lumantar live streaming via multimedia. Larte purwo dadina. Ucol terang sini kang wis mati
kodanan sore. Kawati unter unter nanya kawan rasane mikir selamat selamat rasane pasti arum waras arum waras Santika Santika setia. Menuduh we ora lepas.